kali loro. Aku apa kowe sing jumeneng ratu? Oh Kang Mas Paduka kemawon. Ingkang langkung menang ngastina menika sanes wewenang kula Kang Mas. Kula ngrumaosi lair terus sing katos. Menika sanes kewajiban kula. Ora, nanging nyatane lakon iki aku karo kowe sedulur. Nunggal ibu. Wong siji bapak. Ayo, ndi sing luwih digdaya? Ketokno Jawa kasatriyan jare kowe kuwi anak pendhita peng-pengan. Kok wedi karo aku? Apa kuwi kaya ngono kuwi? Kaya tuwuh. Wanene Sang Piyasa sareng midhanget pangandikan ora ingkang raka. Angger Raden Astabrata amelehaken kalamunta anak pendhita kaya disebut taringane Sang Piyasa. Kang Mas menawi kepareng patuh kula dherekaken. Lah ngono. Ayo. Endi sing luwih digdaya? Jiwat kaya wong regem jimat ya biasa. Najan pernatan ora entuk nggawa gaman. Kowe nyata wong digdaya kuat nadai jemparingku. Pripun Kang Mas Astabrata mblenjani janji pripun? Mongko perang ora entuk nggawa gaman. Nanging keneng apa Kakang Astabrata areng nglepaske jempari? Aku kudu piye, Kyai? Ya kudu nggawa jempari. Oh sampeyan mboten jalari sampeyan ora marahi. Nggih to? Iya. Pun sampeyan kudu nggawa jempari. Timbang sampeyan mati kodhok. Mengkono ya Kyai. Ya nggih. Panjenengan ora luput, sampean ora kleru. Mereka gawa jempari, sampean kudu gawa. Kudu adil.
Jimat sesembahan kula Kang Mas pepunden kula eri paduka pat Kang Mas Dening kula njalari sedanipun Kang Mas Astabrata nanging tenenging manah kula sabar pisan kula mboten wonten raos menawi kula badhe nyedane Kang Mas Astabrata kula nyuwun pangapunten Kang Mas abiyasa piye jagat pangestungga abiyasa wonten dawuh Kanjeng Prabu cetane kowe tekan Mestina iku mung arep barang amukun pamer kaprawiran kowe tegel kawan kadangmu dhewe nyatane arep ora nganggo gaman loro-lorone padha nggawa gaman perkara sing jalari sapa mbuh ora idep nanging nyatane Astabrata tekaning pati aku ora trima anakku temekaning pati abiyasa yen nyoto kowe wong digdaya ayo tamparana pusaka pajiku lebur sekethi ilang nyawamu mati dening aku Rama piye Dewa Brata kula kemawon panjenengan pejahi sampun ngantos Yayi Abiyasa menawi Yayi Abiyasa ingkang panjenengan sirenakaken kula ingkang lepat kula ingkang dosa jalaran Yayi Abiyasa dumugi wonten negari Ngastina menika ingkang nimbali kula ingkang paring dawuh panjenenganipun Kanjeng Rama menawi dipun raos-raos Rama tuk sumbering dahuru menika kula
kula ingkang lepat ing pengangkah kula menika kepengin sanget mestuti pangandikanipun Kanjeng Rama nanging leres pangandikanipun para winasis wong bener kuwi durung mesti yen bener wong duwe gegayuhan becik urung mesti yen to dadine apik iki kados lelampahan menika Rama kula kemawon Rama panjenengan pejahi aduh mati aku dadah mbok menawa ya pancen kudu mengkono Dewa Brata lakon negara Ngastina iki kudu menceng sejarahe ya wis ingsun iso nampa lakon iki yasa wonten timbalan iki ngadhawuh Prabu ya wis dina iki pun wa masrahake bumi ing Ngastina mung sadurunge nggih Dewa Brata ruktina dhisik kunarpane kadangmu iki abiyasa wonten timbalan iki ngaporat njer pun nipati bumi Ngastina iki marang jeneng sira Ulup mangsa budhuwa mekaten ya ingsun rila lega lair terus sing batin Kang Masmu si Dewa Brata uga ora gelem jumeneng ratu madeg dadi Brahmacarya mung sadurunge sira jumeneng ratu maju mrene nggih tak paringi kasektenipun wa ajiku lebur sekethi tak paringake marang kuwi Wiyasa Tampanana abiyasa wonten dawuh Prabu nah iki nggih ajiku lebur sekethi tak paringake kelawan jeneng sira Ulup nggon memayu hayuning jiwa memayu hayuning kulawarga memayu hayuning sasama memayu hayuning bawana ning Eringaya piranti kabeh kuwi kalah kelawan adiling Gusti kang kawata tegese kodrat inggih Kanjeng Prabu ya mung kebawi pengati-ati lire yen to sira wis nampa ajiku lebur sekethi iki nek sira lahir batin kuwi gelem nampa inggih kula tampi ya ing tembene ana pitukane lho nggih pitumbasipun menapa yen to sira wis nampa aji lebur sekethi iki aji lebur sekethi iki ora manggon ana ing jeneng sira mungkin narya lantaran sing bakal nampa aji lebur sekethi iki tegak turun besok kok menawa anakmu ning kowe aja gelo besok anakmu yen to kedunungan aji lebur sekethi iki bakale cacat kuwi aja gelo inggih Kanjeng Ratu pancen mengkono adiling Gusti kang kawasa inggih kula tampi Kanjeng Prabu kocap riwuh nyoparipun dene maringaken aji lebur sekethi kawan ingkang putra nengke Sang Wiyasa Prabu Sentanu Dewa kaya sinen damayang pancen mring alam kasih dan jati
sesembahan kula Kanjeng sinuwun pepunden kula. Ing menapa sinuwun dene Paduka ngurumiyini kondur dumateng kasedan jati. Wa Prabu kula nyuwun pangaksama Wa Prabu Kanjeng Wa Prabu. Mangke riyen. Raden Ayu. Raden Ayu ndara lara amis. Sampeyan ampun nangis, ndak malah digeguyu sing nonton. Sabab napa? Niki rapun kelakon to gegayuhan sampeyan. Lelakon iki gegayuhan panjenengan tekse sampeyan goleke kamukten anak. Wis kelakon. Ning nggih niku Raden Ayu. Benjang besuk latih nget-nget mawon. Ing tembene nek nganti enten lelakon bentak sirah tedak turune abiyasa trah satwarga besok yen padha gegeran niki dudu salahe sinten-sinten niki karma sing mang tandur nggih Raden Ayu. Pun Kakang Jaya biasa wonten timbalan iki ngadhawuh Kang Mas ya sakwise Yayi Prabu ngagem busana keprabon dina iki ingsun tepetake pun wenang misuda Yayi Prabu ana negara Ngastina dina iki Narendra Ngastina jejuluk Prabu Abiyasa ya Prabu Kresna Dipayana. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pindhan. Lajeng kepareng Paduka Kang Mas Yayi Prabu. Sarenipun Kakang wis aprasetya. Pun Kakang kepingin madeg dadi Brahmacarya. Pun Kakang bakal ngrasuk kabrahmanan, bakal mapan ana pertapaning Kakang Premban bingaing manah kula tanpa pepindhan. Wilawe saking menika seru penyuwun kula Kakang sampun ngantos kula dipun tegakaken. Rinten dalu paripaksa kula nyuwun dumateng Paduka Kakang Premban Sang Maharsi Warabisma. Yayi Prabu ya wis aja kuwatir Yayi. Samat sinamadan daya dinayat. Yayi Prabu Abiyasa lan pun Kakang Resi Bisma rina pantaraning wengi tansah memayu hayuning jiwa, memayu hayuning kulawarga, memayu hayuning sasama lan memayu hayuning bawana. Rak ya mengkono to Kyai Semar. Nggih. Namung seru penyuwun kula iki dipun kawekani sampun ngantos ing tembenipun sami gegeran upama enten gegeran. Nggih kedah dipun tampi kanthi manah ingkang lega. Jalaran kenging kangge patuladan. Nggih awit saking kemrangsang sunging manah. Pari kudu golek kalungguhan daya-daya kudu bisa. Mongko dudu nggih saged ning medhi enten pitukon sing abot menika kemawon
dipun penggalih sarta dipun enget-enget.